kebanyakan kan sekarang kayak awake dhewe komen sih gak mikir. Nah, ya kuwi jari lebih cepat bekerja daripada otaknya yang ngono kuwi, Bos. Ya Iya. dobok karo medang. Kan wis mulai new normal iki ya ibarat kata dibuka kepriyen iki. Masjid tambah akeh apa tambah sepi gitu. Nah, buktinya ya wong iso Jumatan ya sepi yo. Nah, berarti kan omongannya tok kayak gitu loh sih. Apa kur apa sing sakti kur jempolnya tok kayak gitu loh. Ngono dhewe kan ngono ya kan. Orang mengikuti pendapat ahli, malah saiki awake dhewe do dadi ahli pendapat, bukan mengikuti pendapat para ahli, tapi kita jadi ahli dalam berpendapat. Ya ming kuwi. Ya, Dadi wong sok nyacat, ya ra. Ya nek kan kritik sih ora apa-apa ya nek kan wae. Ya, Cuma kan membangun. kadang wong Wis bablasan nyacat, ya, iya Bro. wis nyacat. Oh, suka ngene. Cuma nek awake dhewe iki ora sadar nek awake dhewe iki luwih apa elek saka kono. Mendingan awake diposisike sing paling elek. Dadi awake dhewe iki ora menilai wong sak geleme dhewe. Kadang ya akeh-akeh ki ndeleng ya apa meneh nang media sosial ya akeh banget ya. Kadang dia ngomong kritik tanpa solusi. Ya kuwi mau kalau jari lebih cepat apa bekerja daripada otaknya yang ngono kuwi ya. Jadinya yang ngono kuwi jarine luwih cepet. Kebanyakan kan sekarang kayak awake dhewe komen sih gak mikir. Nah, ya kuwi jari lebih cepat bekerja daripada otaknya yang ngono kuwi, Bos. Ya arep priyen maning ya sing dinggo jari terus, Bro. Makane Otaknya ora tau tinggo. makane kuwi. Iki wong kegiatane coba wong apa mainan HP ya, dolanan jarine obah ya iki ya. Lebih akeh jarine sing obah apa otake sing muter iki. Makane dolanan Mobile Legends awake dhewe kalahan terus. Nah, ya karena Karena mikir. mikir. Kadang ya apa jari karo iki lebih cepet jarine. Dadi ujare mikire oh ki arep mengkiri, jarine meng kanan. Iki kadang iki. Otake telat le mikir Telat, ngono iya. kuwi. Nah, awake dhewe aja sampai lah. Ya mau Nek komen gimana? mikir sih kayak di komen. Ya karena Tulis, ya. karena emang kawit apa mulai kemajuan teknologi ya. Otak ki semakin berkurang penggunaannya. Kayak siki wong ngitung nganggo kalkulator wis gak apa-apa. Kan langsung wis. Tapi kan Coba ya kalau karo oret-oret kalau kae. tapi kan kalau dipikir kan nggo kalkulator ki yo ana manfaate nek awake dhewe. Iya. Mudeng kan walaupun cuma 2 angka 2 digit satu digit kan jadi awake dhewe mudeng 8 kali 8 64 gini 9 kali 9 81 kan jadi cepet juga awake dhewe. Iya. Langsung Iya kan. ketemu. Kan sing mikir. Sing ora mikir kan langsung kayak ngitung ditakoni pira-pira ngeliat kalkulator langsung karena wis kebiasaan gue. Wis kebiasa. Jadi Tergantung ketergantungan nih gue. Tergantung awake dhewe piye nggunakake alat semesti. Kabeh iki sakjane manfaat. Kaya HP-ne awake dhewe ora manfaat. Kok kadang. Ya iki buktine lho. Ya kan? Awake dhewe tuku HP, sepeda iso ngojek. Agak media sosial ya media sosial tapi kan seperlunya enggak semuanya situ. Cuman kan kalau bisa buat manfaat buat daftar ngojek online kasarannya gitu. Jualan online kan itu manfaat. Iya. Walaupun cuman manfaatnya cuma 5% atau berapa persen dari tiap hari kita makan. Apa maning apa generasi milenial ya, generasi sing 35 tahun ke bawah ya kebanyakan dolanan HP iki nang media sosial iki. Wah, akhirnya lebih kan naring 4 jam lebih. iya, gua nek ra itu kerja alasannya nyalahke pemerintah. Lho kan. Padahal dia ora tau golek kerja guguk omah. Wis ngomong indah pada waktunya ngono. Kerja ora, usaha ora, emangnya urip kira butuh usaha mengindah pada waktunya. Ngrebahan nang omah, kaum rebahan. Rebahan is my style. Susah juga sih ya sebenarnya. Mesti rebahan terus saya pengen mlaku ya. Direwangi ragat oke.
sing awake dhewe sing iso mlaku iso ngene malah pengen rebahan indah pada waktunya. Lah sing arep nganehi sapa? Ya kaya awake dhewe golek jodoh tapi nang kamar terus ya sapa sing arep nganehi jodoh? Arep ketemu jodohnya kapan? Iya kan emang jodoh itu udah ya ada yang menentukan. Cuman kalau kita nggak usaha apa ya bodoh teko dhewe moro nang kamare dhewe. Emang rapi butuh duit juga. Kanca turu ya. Oh, ada duit turu yang bayar. Heeh. Kontrakan sih. Ya. Iya. Foto serang bayang nguyong 2000, Bos. Iya enggak? Angin wae bayar kok. Nah, makane angin larang. Iya, coba kowe ngaring tambal ban. Urasan kono kuwi tambal ban 2000 ya kan. Iya. Nek nang anu nang rumah sakit tuh, Iya. tak ada duit tuh. Oksigen nek ra waras itu. Ini sehat. Sehat ki iso napa wae. Sehat itu mahal. Sugih duit tapi stroke apa dua. Ra iso ngopo-ngopo ya. Dipilih sugih apa melarat, apa sugih tapi stroke, melarat tapi sehat. Ya mendingan melarat iso sehat, iso golek duit. Nang kerja apa wong sugih stroke. Suwe-suwe yo entek duite nggo ngragati le stroke. Mending sugih tapi sehat. Karepe. Omongan ya tetep ono masane. Tergantung sih kalau sugih ya. Iso awet iso. Cuman tergantung kita le manfaatke duite iki kepiye. Anak go medok, go mabuk. Yo entek. Kadang ayo gue bro, apa mending wong lanang ya, banyakan ayo gue. Kadang wong apa, nek kan wong wadon makin nakal makin akeh duite. Nah iya nek calanang makin akeh duite makin nakal luwe walikane kadang. Makane wong melarat kan aja kebanyakan sing sekolah sing lanang. Cah wedok nakal tambah sugih. Wong lanang nakal. Lontek luwe. Iya. Gitu di wong lanang karo wedok. Kamu mau kecoa ya. Ah itu wong lanang karo wedok. Buyang ngomongnya wis wong ndi ora iki. Ya engko ditok-tok temok-temok kae iki judune iki kowe. Yo judune iki. Dipotong-potong 30 menit. 30 detik. Alah wis bleng wae. Aja langsung dibuka kabeh. Lu sak jam mau soal boy kabeh ngomongane. Next vlog. Ya, iki kan apa jenenge we acara santai ya bro, ngobrol biasa, sharing-sharing gitu-gitu. Rasan-rasan lah, gendu-gendu rasa lah nek cara kayane cara Jawane iki. Wis aja utang lah. Ya nek anu nemu pelajaran kan arek ngomongane dhewe ya syukur ya. Nek ora ya wis nggo tontonan wae. Lagian juga sing nonton bembuana-buana. Tapi kan ya kuwi awake dhewe wis usaha to. Sono usahane. Nek emang koyo ngene dadi rezeki kan ora ngerti. Sing penting kan usaha sih, sing penting kan pengalaman. Malah sing paling larang kan ya pengalaman. Yang penting kan berani mencoba. Betul. Apa-apa. Nek ora wani jajal, tapi aja jajal utang iki marahi maksiat. Iyalah berat Yang penting jajal. Nek ana menjajal iki. Mencoba tantangan. Oh ya awake dhewe ngojek kan juga ya awalnya juga mencoba ya kan. Tapi kan jadi penghasil lah, jadi menghasil. Jajal-jajal. Kayak sebenarnya kabeh ya asal menghasilkan ya orang bakalan dipandang negatif ya bukannya kabeh ya kebanyakan ya ibarat kata kayak wong gor turu tok kayak gue pegawainya rebahan tiap hari rebahan tapi kalau menghasilkan duit yo iso wae tergantung pasti orang bakalan enggak mandang dia negatif gitu bergantung awake kecuali emang kayak orang maksiat ya melanggar hukum apa gimana kan emang gue harga mati ya. Ya kepepet cuman kan kita masih punya pikiran makanya apa gunane wong tua ngajari awake dhewe salat ngajari biyen awake dhewe kon ngaji ya gunane ben kuwi nek awake dhewe kepepet yo aja ngasih laring terus kanthi duit terus nyolong
terus ngene ben ora ngono kuwi. Ya, Nek setidaknya nek wong awake dhewe kayak susah apa ya paling enggak awake dhewe nyuwun ya kan. Nek ora ngono ya iso ngaji apa sing penting rada tenang. Nek wis pendak dinane awake dhewe salat yo kan tambahin engko bar salat ngaji pon nyuwun penak. Kadang angel sih ngarep salat Ya emang angel ya kuwi lah cobaane wong Islam sok ngakoni Islam cuman ra salat kuwi sing akeh kuwi. sing akeh. Wong awake dhewe ki oke lah ngono to Islam KTP ya kuwi. Islam kan salat ra tau. Cuman ya sok bijak nek wis nang Facebook apa nang media sosial wis kaya awake dhewe sing paling bener. Pokoke wis segala apa dikira salah ya. Pokoknya sing ora berpendapat karo apa dhek salah. Sing beda karo pendapat salah. Ngono. Padahal awake dhewe le sekolah kaya ngopo le ngaji berarti diwarai apik kabeh. Wong kok disalah-salahke. Kadang-kadang ya brand maning sih. Ya nek baik maksudnya nek beda keyakinan ya Islam kan banyak. Walaupun beda keyakinan kan paling enggak ya menghargailah, jangan saling menghujat podo-podo le Islam. Agamane podo, sing disembah podo, nabine podo, kitabe podo, ya. Iya. Hari rayane padha. Hari rayane podo. Ngopo sing bedone carane beribadah, mungkin dhek ana tahlilan atau segala macam zikir bersolat. Cuman kan kadang ora mikir semono. Ya positif podo-podo. Kuwi sing kebanyakan ya sing berlarut-larut sih tekan sing isine iki. Ngono kuwi. Padahal sekolah cilik ra ngaji ke Islam kayak wingi sore kasarane maksudnya ora Islam wingi sore Islame kecil cuman kayak sinaune kayak wingi sore wis ngafir kayak wong padahal dhek pendak dina sing diomong ngono kuwi salat pendak dina dikafir-kafir ke syahadat pendak dina ya ra sedina wis ping pira nek omongan wis iso ping 8 ping 10 kan. Betul. Tapi dikatani kafir. Hanya berbeda pendapat. Ya kan orang kita kan bener wong kan beda-beda. Menurutku bener rung karuan menurutmu bener iki. Cuman ya kan wis carane beda ya saling menghargai lah. Iya, gue sing angel kan. Rasa egois awake dhewe paling bener sing menurut awake dhewe bener juga belum tentu yang dilakukan kita juga bener selalu kan enggak. Iya. Yang penting yo sing diajarkan biyen koyo ngene yo iki lah aku sing diajarkan ngene. Ya mau apa? Nek nangaring negarane dewek ya. Negara dewek ya apa perdebatan itu jadi kemudian ya kayak hobi mah tambah apa debat ya apa debat ya masuk kaya terus arep beda agama wae terus dikafir-kafir kan enggak yang penting kan menghargai orang keyakinan kan masing-masing mosok awake dhewe tongkone lara ibarat tongkone kafir enggak apa kak yo pasti ora kafir mosok tongkone awake dhewe beda agama terus awake dhewe kaya ngono kuwi kan enggak. Iya, kan kita sing pasti kan iso hidup bertetangga apa lah. Iya lah. Rasa egois lah. Nah egois sapa? Sapa sing duwe tangga, sapa sing nulung awake dhewe, mosok awake dhewe setruk, awake dhewe tiba sing cerak tanggane mosok nyeluki keluargane sing atuh kan enggak. Keluarga paling utama kan kalau di perantauan kalau kita jauh gini kan cuma tetangga. Ya orang gurnang perantauan orang nanti keluarga terdekat ya tetangga ya kuwi lah keluargane awake dhewe kecuali kalau di rumah ada orang tua itu keluarganya awake dhewe ora mungkin toh umur sampean loro nang perantauan langsung njaluk tulung kok keluargane awake dhewe kan enggak mungkin iyalah ya sampai yang ya tanggane yang paling ngantri kan pasti sing kerepotan rasa sengit-sengit tonggo ya paling awake dhewe susah ya paling pasti dibantulah punya rasa kemanusiaan. Kadang pada orang tanggane wis debat.
masalah listrik ngene kan Masalah kene awake. iki. Aku sering banget ya mangkene 7 tahun ngono ki terus lho. Iya, apa mending kayak mau itu kontrakan apa semeteran ya pirang pintu semeteran ya kan ribut listrik ya. heeh ribut listrik Sing. apa iki kurang sing kene kurang apa Ora duwe teko ngomong apa-apa ya mungkin ngerti mau aja malah diseneni. Ora duwe wis diseneni ngomongnya emosi. iya lah kamu lagi marah kok urip bae angel ya